100% gawe wong Jawa Timur. JTV 100% Jawa Timur. Sugeng dalu derek ketemu maneh nang pojok kampung barek aku ning Tania. Pengiki pojok kampung nyopori maneh barek berita-berita basa Surabayaan sing kasil dilumpuk nang kru JTV teko pirang-pirang daerah nang Jawa Timur. Ono apa ae iki lho pojok kampung bengi iki. Kobongan alas kedadean nang pirang-pirang daerah nang Jawa Timur. Salah sijine kobongan sing badhok alas nang perengane Pegunungan Bromo. Tim Resmob Satreskrim Polresta Sidoarjo bongkar papat komplotan begal prompet sing nglakoni aksine nang 18 TKP. Siji pelaku sedipedhek dadi uteke gerombolan begal dibedel sikile poleh nglawan tepake ditegep. Cepak-cepak Bapak Muktamar NU tahun 2026 nang Jombang terus melaku. Salah sijine infrastruktur sing dicepakno yaiku parkiran barek panggon bazar. Obrolan sandal karo sepatu 5.000 sing dibeber Juragan Sepatu Kabupaten Mojokerto rame digeruduk atusan pengunjung. Pojok kampung, Jendela Nerek Surabaya, beritani wong Jawa Timur. Siji pabrik pakan kewan ternak Dok Mojowarno Jombang bengi wingi kobongan geni badhok entek bangunan pabrik sak isi-isine. Kobongan kedadean tepak si ono aktivitas pegawai nduk jero pabrik. Untunge kobongan iki gak sampai mangan korban. Koyok ngene iki gedene geni kobongan nduk pabrik 2 ECV Jaya Terang bersama sing ono nang Dusun Guwo, Desa Latsari, Kecamatan Mojowarno, Kabupaten Jombang, jemuah bengi. Geni muplak-muplak ngobong pabrik sing produksi pakan kewan teko Bonggol Jagung. Geni ngentekno kabeh sese bangunan pabrik sampai gak ono sisane. Petugas damkar ambek relawan nyacak ngelerem gedene geni kobongan. 3 motor kloneng ambek 3 motor suplai banyu 2 BPBD Kabupaten Jombang ditekakno gawe mateni geni sing ngobong bangunan ombone 30 kali 70 meter persegi. Supriyono, salah siji pegawai pabrik Jelentrehno, nek geni asale teko sistem buri jedeke mesin. Deke karo kanca-kancoe nyacak mateni geni gawe perkakas, pemadam utawa apar. Tapi geni wis kadung dadi gede. Pegawai akhirnya milih nyelametno barang-barang sing isok ditokno teko pabrik. Untunge kobongan iki gak sampai mangan korban. Kabeh pegawai sing nyambut gawe nduk jero pabrik belai selamat. Ambek kobongan iki dipedhek sing duwe pabrik torok sampai atusan juta rupiah. Saiful Mualimin, JTV. Sauntara iku alas nduk perengane Pegunungan Bromo, Kabupaten Probolinggo kobongan. Peluk ambek geni ketok teko blok Gunung Ringgit, Desa Sapi Kerep, Kecamatan Sukapura. Masih ngono kobongan iki gak sampai ganggu aktivitas wisata ambek acara jazz Gunung Bromo. Peluk ambek geni iki ngobong padang suket garing ambek wit-witan nduk alas perengan nduk blok Gunung Ringgit, kawasan perhutani, Desa Sapi Kerep, Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo. Geni awalnya muncul kayak tengah wengi wingi sampai awan mang titik geni tambah ombo polai kondisi panggone tepak garing ambek akeh angin. Panggon kobongan sing nang perengan ambek angel dilewati garakno petugas me isok nguwasi teko ado. Dorong ono upaya ge mateni geni polai petugas kangelan ge merono. Masih ono kobongan KRPH Kedasi Perhutani Amir Mahmud mastekno akses wisata sing lewat Probolinggo tetap aman ambek normal. Wisatawan Simoro ambek delok acara jazz Gunung Bromo gak perlu kuatir. Petugas perhutani ambek BPBD Kabupaten Probolinggo terus mentelingi titik geni, jekne kobongan iki gak malih tambah ombo. Farid Falevi, JTV. Kobongan alas karo lahan yo kedadean nang Kecamatan Sampung, Kabupaten Ponorogo.
tepake nang alas Gunung Setokol Sabtu awan. Angin gepes barek akeh rumbuk-rumbuk karo godhong garing garakno geni cepet merantak, badhok 2 hektar lahan. Kobangan kedadian maneh nang alas Sampung, Kecamatan Sampung, Kabupaten Ponorogo, Sabtu isuk mau. Titik kobongan ono nang alas Jati, petak 103B Gunung Setokol. Geni merantak cepet polai nang kono akeh godhong ambek rumbuk-rumbuk sing garing. Angin sing gepes yang garakno kobongan iki tambah nemen. Obone lahan ambek alas Jati sing dibadhok geni dibedhek nyandak 2 hektaran. Salah siji saksi moto Dwi Marno nyampekno keluk kobongan iku mulai ketok ke jam 9 isuk. Sampai jam 3 sore geni terus merembet tambah ombo. Upaya mateni kobongan iki gak iso cepet polai ke batese bekakas barek medane angel dilewati montor kloneng. Sing iso dilakoni petugas mateni geni barek cara manual, dikepiok nganggo pang-pange wit. Sampai Sabtu sore kobongan durung iso diatasi. Geni terus merantak tambah ombo, tapi petugas gabungan diewangi warga yo gak mandek nyacak mateni kobongan iku. Sayakti Milan, JTV. Ngalih nang berita liyane cakning warga sing enak-enak jogging nang lapangan Batalion Kodim 0802 Ponorogo Sabtu isuk mau digegerno. Barek ono mayit wong lanang sing ditemokno geletak nang jero got. Durung dieruhi jeneng barek alamat omai korban, polai gak gablek identitas. Maite wong lanang gak gablek identitas ditemokno gletak nang jero got nang lapangan Batalion Kodim 0802 Ponorogo Sabtu isuk mau. Korban ditemokno ambek warga sing melayu-melayu isuk utawa jogging muteri lapangan. Polisi teko Polsek Ponorogo sing entuk repotan langsung jujuk nang panggon kedadean. Petugas beber olah TKP barek masang pita polisi. Nang saiterane korban petugas nemu tas dibedek teki korban. Lah sapa jenenge barek nang di alamat omai korban sik durung dieruhi. Gak ono KTP utawa kertu identitas sing ditemokno nang awak utawa tas korban. Sok marine proses identifikasi awal mete korban dievakuasi nang RSUD Dr. Harjono Ponorogo kae diotopsi. Kanit Reskrim Polsek Ponorogo Ibda Ibnu Harcito ngomong pihake sik nyelidik identitas barek penyebab matine korban. Polisi yang nglumpukno keterangane teko para saksi barek ngenteni kasil otopsi. Sayakti Milan, JTV. Begal nang 18 TKP nang Sidoarjo dibedel sikile. Mete apel nang Kuda Batu, ojo ganti channel Riko Pancetai ambek aku. Sejak 1950, Emco mengabdi, mengubah yang biasa menjadi luar biasa. Emco, cat kayu dan besi. Buat yang ngedouble kerja kerasnya. Sari misi 2. Double isinya, double enaknya, double hematnya. Sari misi 2, double puasnya, double happy-nya. Bingung menentukan arah masa depan? Banyak pilihan, tapi mana yang tepat? Di Universitas Islam Malang, kamu tidak sekedar belajar. Di sini, teknologi modern bersatu dengan kreativitas dan nilai keislaman. Bersama, kita bersiap hadapi dunia kerja yang dinamis dengan percaya diri. Unisma, temukan arahmu, persiapkan masa depan. Petualangan seru kembali berlanjut. Kini jelajah wisata Jatim berhadiah kembali hadir dengan hadiah liburan istimewa. Kesempatan memenangkan gratis paket liburan wisata menarik. Semakin aktif mengikuti programnya, semakin besar peluangmu menjadi pemenang. Periode lomba dimulai 22 Juni 2026 sampai 31 Desember 2026. Informasi selengkapnya di JTV Hub dan sosial media JTV.
Loro maling dikipengi warga sakmarine ketemu nyolong wesi rosokan nduk salah siji perumahan daerah Kecamatan Lamongan Kutha. Video kecekle maling iku viral, polai pelaku sempat dikipengi disiram uyah ambek ditodong pistol. Video amatir kecekle loro maling wesi rosokan nduk perumahan Desa Kebet Kecamatan Lamongan Kutha iki viral na media sosial. Loro pelaku jenenge Aji Purnomo 28 tahun, warga Desa Kemlagi Gede Kecamatan Turi, ambek Hari Surono 33 tahun warga Desa Tiwet Kecamatan Kali Tengah, dikipengi wong akeh sakmarine ketemuan tepak nyolong wesi rosokan. Akibatnya loro pelaku rai ambek awake betem kabeh. Sakmarine dikipengi salah siji warga nyiramno uyah naraine pelaku sing wis jatuh kabeh. Saliyane iku pelaku ya ditodong pistol ambek salah siji warga. Polai jatuhnya disiram uyah, loro pelaku nangis kelaran. Aji Purnomo salah siji pelaku ngomong nek raine kroso perih ambek panas nemen sakmarine disiram uyah. Loro pelaku maling iki wis diamanno ambek Satreskrim Polres Lamongan. Petugas yo ngamanno barang bukti wesi rosokan sak karung. Petugas yo beber selidikan perkara ono pistol sing ditodongno salah siji warga nang pelaku. Zulkifli Zakaria, CTV. Telu maling kepek warga tepake nyacak nyolong bronpite salah siji warga perumahan nang Purwodadi Kabupaten Pasuruan dina Sabtu para isuk mau. Loro pelaku kasil melayu tapi siji koncone kasil ditekep warga terus dikipengi rame-rame. Aksi maling nyolong bronpit kedadean nang perumahan Grand Purwodadi Residen, Kabupaten Pasuruan, kira-kira jam 3 kurang seperapat isu utuk-utuk mau. Telu pelaku numpak loro bronpit kerekam CCTV mandek nang salah siji omahe warga. Sing dipedhek wis digambar dhisik sadurunge. DM buka pagar perumahan dhisik, cekno gampang melayu nggawa bronpit colongane. Tapi rencana iku gak sido kelakon. Pas wis kasil nuntun bronpit korban tangi, barek langsung bengok. Telu-telune semburat melayu tapi siji antarane kasil ditekep warga. Gak taek-taekan warga langsung rame-rame ngipengi pelaku rame-rame. Akibatnya pelaku sing inisiali ZN iki awak karo raine bengep kabeh. Petugas Polsek Purwodadi sing entuk repotan agi-agi nang panggon kedadian terus ngamano pelaku. Polisi nggo bukti rupa bronpit karo pirang-pirang kuncite. Kasih Humas Polres Pasuruan Ibtu Joko Suseno jelentrekno sadurunge nyacak nyolong nang perumahan Grand Purwodadi Residen. Telu pelaku iku wis kasil nyolong siji bronpit nang desa liyane. Tapi polai sik durung tuwa, pelaku nyacak nyolong bronpit maneh tapi kepek warga. Saiki polisi sik nguber loro pelaku liyane sing identitase wis dikesaki. Abdul Majid, CTV. Tim Resmob Satreskrim Polresta Sidoarjo bongkar komplotan bekal bronpit sing nglakoni aksine nang 18 TKP. Papat pelaku kasil diringkes. Siji pelaku sing dibedhek dadi uteke grumbulan bekal iku kepeksa dibedhil sikile, polai nglawan tepake ditegep. Hitungan seminggu buri-buri iki tim Resmob Satreskrim Polresta Sidoarjo kasil nglempit papat anggota gerombolan bekal bronpit sing nyumpek-nyumpeki warga Sidoarjo. Salah siji pelaku inisial H sing dibedhek dadi utek gerombolan korak embongan iku kepeksa dibedhil sikile. Petugas kudu tegas poleh pelaku ngelawan tepake ditegep. Kanit Resmob Satreskrim Polresta Sidoarjo Ibtu M. Rafiq nyelentrekno, papat begal wis ngelakoni aksine saenggake nang 18 TKP nang wilayah Sidoarjo. Moduse pelaku ngarani korbane nganiaya wong wedok. Lah pas korbane gopo barek kewedan, bronpite langsung dirampas. Jekete teko papat pelaku loro antarane yo bekal bronpit nang Surabaya. Makane wong loro iku diuncalno dhisik nang Polrestabes Surabaya gawe nglakoni proses hukum. Sauntara loro pelaku liyane terus diperiksa intensif nang Polresta Sidoarjo. Penyidik terus jeroni barek ngembangno kasus iki gawe nyingkap ono gae TKP utawa pelaku liyane. Bagus Rianto, CTV.
Sing jenenge kapok Lombok iki pancen ana temenan lho Cak Ning. Iki lho buktine siji maling sing sik sae metu teko bui saiki kudu siap-siap mlebu maneh. Dhek ditegep warga tepak nyolong kotak amal masjid nang Kecamatan Karanggeneng Lamongan. Pelaku meh ae dikipengi warga. Maling kotak masjid kecekel iki lho. Maling kotak masjid kecekel. Yuda Supriyadi, warga Kelurahan Sukamulyo, Kecamatan Lamongan, ditekep warga nang Masjid Muthahirin, Desa Banjarmadu, Kecamatan Karanggeneng Lamongan, Sabtu sore. Arek umur 24 tahun iki kepek nyolong duit kotak amali masjid. Ana warga sing ngeruhi pas dhek nyacak nyolong duit nganggo kayu sing pucuke dikek lem, cekno duwe sok cegat. Tapi sadurunge kelakon jemaah sing ape sembayang bengok dhisik sampai ngundang jemaah liyane. Kak Lido pelaku langsung ditegep. Situasinya sempat panas, mulai jemaah emosi. Tapi untungnya anggota Polsek Karanggeneng sing tepake patroli aki-aki moro nang panggon kedadean terus ngamano pelaku. Mari ngono pelaku langsung dicengkeweng nang kantor polisi, gawe nanggung jawab nopo kal gawene. Polisi nyita bukti rupa duit 395.000 lebih dibedek duit amale jemaah. Nang ngarepe petugas, Yuda Supriyadi ngaku wis nyolong kotak amal ping 5. Malah dhek esuk tasae metu teko bui ngelakoni hukuman gara-gara maling. Zulkifli Zakaria, CTV. Siji mbok ndewor residivis kasus narkoba dilempit polisi mulai ngederno sabu maneh. Mangan ote-ote Lombok siji pancet wae nang kene. Aku balik mari sing liwat iki. Saat hidup penuh kebisingan, suara berlalu lalang seperti angin. Mesti pintar untuk bisa menolak pengaruh negatif. Kita pun belajar untuk memiliki kendali. Belajar dengan berpijak pada tanah dan budaya sendiri. Memilah dan memilih mana yang bisa kita percayai. Menjadi lebih teliti dan hati-hati. Perlahan kita tumbuh dan siap melangkah di atas kaki sendiri. Dengan akar yang kokoh, tak mudah goyah. Kini, kemanapun kita pergi, kebanggaan negeri selalu hadir untuk melindungi. Jangan mau dibawa angin. Kalau masuk angin, orang pintar minum tolak angin. Petani tambak bandeng dan udang di Medokan Ayu, Surabaya keluhkan kerap merugi akibat ikan mati karena tidak dilakukannya normalisasi air tambak. Di antara ketidakpastian, mereka terus berusaha merawat tambak untuk menjaga ketahanan pangan di Surabaya. Kami hadirkan liputan selengkapnya dalam program Sorot, Minggu 26 Juli 2026, pukul 19.30, hanya di JTV. Cat Kalor, harga ekonomis. Satres Narkoba Polrestabes Surabaya nyingkap maneh kasus edaran narkotika. Siji mbok ndewor macak dadi bakul roti ditegep oleh nyimpen puluhan gram sabu karo ekstasi nang kos-kosan nang daerah Jambangan. Tersangka jeketek residivis kasus narkotika sing balen maneh kelakuane. Barang sapa iki? Ini barang sapa ini? FB umurnya 40 tahun dilempit anggota Satres Narkoba Polrestabes Surabaya. Setelah marine polisi entuk informasi ono edaran narkotika nang salah siji kos-kosan nang daerah Jambangan, Surabaya. Pas digeledah, petugas nemu barang bukti rupa 9 paket sabu, abote meh 97 gram, ambek 10 pel ekstasi. Teko geledahan iku petugas yo nyita timbangan digital karo HP sing dibedhek digawe dokong aksine ngederno narkotika. Wakasat Narkoba Polrestabes Surabaya Kompol Rendik Tribawanto jelentrekno tersangka ngaku entuk sabu karo ekstasi teko bandar nang Kabupaten Sampang, Madura. Tersangka ngaku narkotika iku ape didol nang kanca-kancane capete perantaian sing tau bareng ngelakoni hukuman.
Lah sak paket sabu dibanderol 2,5 juta Rebes. Nek diecer kabeh, total barang putih sing diamano nyandak 55 juta Rebes. Jari Kompol Randy FB kepetong residivis kasus narkotika. DE tau ditekep tahun 2017 kebongkor. Malah teko kasil tes OYOE tersangka sik positif nyatet narkotika. Saiki penyidik sik jeroni jaringan idelan sabu iku bari nguber bandar sing ngerujuk barang aram iku. Tersangka dhewe saiki ditahan kena ngucapno kelakuane. Dewi Imroatin, CTV. Rumangsa cuma disemayani tok, puluhan warga sing tuku kaplingan Bukir Niaga Berkah, Kota Pasuruan ngerepotno siji pengembang nang Polres Pasuruan Kutha Sabtu isu. Wong iku ngaku wis ngenteni petang tahun luwih, tapi sertifikat lemah sing dijanjekno gak dikekekno. Puluhan wong sing tuku lemah kaplingan Bukir Niaga Berkah nang Kelurahan Bukir, Kecamatan Gadingrejo, Kutha Pasuruan moro nang sentra pelayanan kepolisian terpadu Polres Pasuruan Kutha. Ambek kuasa hukume, wong-wong iki ngrepotno pengembang asal Malang inisiale BW. Para pelapor ngomong pas tuku kaplingan BW semoyo sertifikat bakal mari 8 wulan. Tapi sampai petang tahun luwih sing diterima cuma dokumen dol tinuku tok. Lah sakpun ditakoni nang endi sertifikate, alasan sing disampaikno sik proses tok. Mangkane selikur wong sing tuku kaplingan wis gak serantan maneh. BW direpotno nang polisi barek bedekan pelanggaran undang-undang perumahan karo kawasan permukiman. Gara-gara lambe lamise BW, korban ngaku torok sampai 1,5 miliar Rebes. Rapotan iku saiki ditandangi barek dijeroni ambek penyidik Polres Pasuruan Kutha. Kemastekno ono gae unsur pidana nang kasus iki. Abdul Majid, CTV. Sumpek polai kampungnya dikebeki belduk teka aktivitas tambang semen, puluhan bok dewor duk Kabupaten Tuban nekat meksa mandek operasional kendaraan abot do PT Semen Indonesia. Aksi warga iki sing melaku sepaneng. Proses rembukan ambek perusahaan sampai saiki yo sik buntu. Puluhan bok dewor warga Dusun Ngetok, Desa Karanglo, Kecamatan Kerek, Kabupaten Tuban, jemuah pengiwingi nekat meksa mandekno aktivitas tambang duwe PT Semen Indonesia Pabrik Tuban. Warga sing rata-rata bok dewor iki ngedang-dangi kendaraan abot sing kabeh mlaku. Mak-mak iki sampe ono sing munggah nang motor petugas keamanan perusahaan gawe beber protes. Aksi iki dilakoni warga sing krasa sumpek polai kampunge dikebeki belduk pote teko aktivitas tambang semen. Kampunge warga jarake mek 200 meter teko tambang. Salah siji warga ngomong nek belduk pote iku nggarakno warga ambekane sesek. Warga nuntut tambang masalah tebu. Muga sedino tebu mboten karuan. Ngungkep nggone warga. Dadi warga uga terima masalah tuntutan tebu iki jam 4:30 gurak ning gone klaster Tuban 4, Pak. Dari jam berapa, Pak? 4:30 sampai jam 8. Jam 8 ya. Pak ini debunya parah, Pak. Parah. Warga blokade kendaraan berat duwe Semen Indonesia Pabrik Tuban ke jam 5 sore sampai jam 9 bengi. Warga akhirnya mulai sabar ini disemayani isu bakal dijak rembukan ambek pihak perusahaan. Dok rembukan iso mang warga njaluk perusahaan iso joko ojo sampai belduk kasil tambang semen sampai nang kampungnya warga. Soalnya niku warga yang njaluk kompensasi ambek didesikno entuk penggawean dok perusahaan. Suhada perwakilan SIG Pabrik Tuban jelentrehno nek pihake durung iso ngekei putusan polai pimpinan perusahaan sik preyan. Masih ngono tuntutane warga bakal disampaikno nang pimpinan. Warga gelo polai penjalukane gak iso langsung diiyani. Warga diincim bakal beber aksi sing luwih gedhe maneh. Ziki Muhammad, CTV. Janeng, mari ngene ono segmen Kampung Jatim. Riko tak sambungna ambek kanca-kanca biru CTV nang Madura, nang Banyuwangi ambek nang Madiun. Sareng suwe ke Jantel Kayu, Riko tak akan jadi melek bare aku sing paling ayu. Emco Color dengan daya sebar yang luas, cepat kering, dilengkapi 37 pilihan warna. Kualitas dijamin terbaik.
Cat Color, kualitas premium dengan harga ekonomis. Buat yang ngedouble kerja kerasnya. Sari misi 2. Double isinya, double enaknya, double hematnya. Sari misi 2, double puasnya, double happy-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, perjalanan ziarah penuh makna tentu semakin nyaman dengan armada bus premium pilihan. Nikmati kabin yang bersih, kursi reclining yang empuk dan lega, serta pendingin udara yang membuat perjalanan tetap nyaman hingga tujuan. Bersama JTV Open Trip Ziarah Wali Limo, setiap kilometer menjadi momen berharga, mempersiapkan hati, menyambut perjalanan spiritual yang penuh berkah. Tak perlu khawatir berjalan jauh menuju area makam. Setiap peserta jamaah ziarah akan mendapatkan fasilitas transportasi dari lokasi parkir bus menuju area makam. Semua telah disiapkan demi memberikan kenyamanan, menghemat tenaga, serta membantu jamaah semuanya agar dapat beribadah dengan lebih khusyuk. Monggo dulur, segera daftar di JTV Open Trip Ziarah Wali Limo. Kuota terbatas loh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, sik pancet nang pojok kampung Cak Ning, koyok sing wis tak sampe no mau, saiki riko tak sambungno ambek studio Biru Madura, sing api nyarno berita-berita pojok Madura, barek ning Rida Indira, toreh ning. Engkining matur sakalangkong tapangki pole sarang peten kaule Rida Indira dalam program Pojok Madura. Pemirsa kasorang kek-lakek kadintau ngecok panceng cukok keduna tatang kedai Kabupaten Sampang Batuda Jawa Timur. Pelaku kadintau nekat ngecok kedua korban sepada gekos abar kenapa salah ekonomi. Kadinto anggota kepolisian dari Polsek Kabupaten Sampang Batuda Mapolda Jawa Timur bekto mike ke seorang pelaku baleng panceng cuko ekos wilayah pelakan setempat saampona korban alapor kehilangan kadinto da polisi. Pelaku inisial MTA bekto beda yang percompokna langsung datangi petugas tor tangkap. Pelaku tak bisa laban seterusnya pun bekta petugas dama Polsek kangkui pontut keterangan. Dari keterangan polisi, pelaku ngecok ekosan bekto korban tepan lelako. Pelaku ngecok kalaban nyongkel jan di lekos korban, tor ngalak panceng cuko. Kasus kadinto ekoningi, sampona anak saya kedui kos gawaningi beda maleng, kantos acareta ketetian kadinto dak korban. Korban tor pelaku arupa kita tangke abar kena depada ke kos lokasi sepada. Pelaku terpaksa ngecok abar kena masalah ekonomi. Barang bukti kika dinto panceng cukok torjukan situng sepeda Yamanaki. Atas kelakuan pon pelaku terancam capok pasal 440 peto KUHP kalaban ancaman okoman petong tahun penjara. Ali Muhdor, JTP. Pengusaha Pekuasal Kabupaten Bekasan Hairul Umam Otabese kenal Ciher. Kadinto terbuka ngako nangkung cuken penyelenggaraan Peringatan Hari Koperasi Nasional Sepetong Polo sangat tingkat Provinsi Jawa Timur. Tangkung-tangkung, Ciher kadinto nyumpeng dana kantos atau Rp1 kangkui bisa sukses kegiatan kadinto. Kabupaten Bekasan dadi tuan rumah ngemote Are Koperasi Nasional Sepetong Polo Sanga tingkat Provinsi Jawa Timur. Sepa bede saabiten mare mulai dari tanggal 20 kantos 6 Juli 2006. Panseperapan kegiatan SAB kawasan Bakorwil Mekasan tor arek lancor. Mulai dari bazar UMKM, sarasehan, kantos puncak peringatan, Seirabui Menteri Koperasi Republik Indonesia, Gubernur Jawa Timur, tor panseperapan kepala daerah tor pegiat koperasi. Dalam acara pembukaan Bupati Olilur Rahman, bekto sambutan kadinto makon Ciher ongke ke atas panggung. Yadena pejabat Serabu Ciher kadinto ngatoraki ampun nyumpeng dana benyaipon 400 sebitek 5 juta rupiah ke angkui apento biaya Harkopnas.
Jaipon Ciher, pemerintah Kabupaten Mekasen sebelum meminta kesediaan kangkui pentodana amar kena anggaran kangkui mabeda kadiento ki korang. Awalipun pentuan sepenteng ki kadiento 300 juta rupiah. Namun sampuna beda pangkir pole kantor bawang bas. Nilai pentuan kadiento atamba teti 400 sabita 5 juta rupiah. Ciher nekesaki dukungannya pon dek penyelenggaraan Harkopnas kadiento kedua alasan. Harapannya pon supaya pemerintah sajian maksimal kaangku ya bentuk pertumbuhan ekonomi masyarakat. Khususnya pon lebat pemberdayaan pelaku usaha mikro kecil tor menengah otabau UMKM Kabupaten Mekasen. Saya kena akhirnya pelaku UMKM kadiento bisa ketui ruang promosi selebih luas tor juga ningkatagi kesejahteraan masyarakat. Abdurrahman Fauzi, JTV. Komitmen pemerintah Kabupaten Sogedep Patura kaangkui bisa kedua atlet berprestasi terus evakuat. Sekadiba dalam kejur pro voli pantai U17 Jawa Timur, Bupati Sogedep ngajak generasi goda kaangkui bisa bangun prestasi lebih disiplin pembinaan torcukan sportivitas. Kabupaten Sogedep kadinto teti tuan rumah dalam kejuaraan provinsi Otabe Kejur Pro Voli Pantai U17 Jawa Timur tahun 2016 sesaba Egor Ayani Panglikur. Kejuaraan kadinto tore poloan tim dari Pansaponapan Kabupaten Jawa Timur tor teti ajang kangkui abina atlet sekik goda tor cuka norok seleksi nocu juara nasional voli pantai U17. Bupati Sogedep Ahmad Fauzi Wongsojodo nekesaki, kejur Prof kadinto tak coba teti kompetisi olahraga tahunan. Jaipon ajang kadinto aropaki bagian dari abina atlet ki goda, sekalako secara berjenjang torcukan berkelanjutan. Abana ngarep kejuaraan kadinto bisa madateng atlet berbakat sebisa mapungan nama Sogedep Jawa Timur kantos Indonesia Epan Saponapan ajang olahraga. Bupati Cukan ngajak sateja peserta meteti kejuaraan kadinto teti kenangan acar. Kangku Cukan makuat saudara tor abangun mental juara lebat persaingan sesehat tor Cukan sportif. Antusiasme peserta tahun semangkin banyak. Kategori 2 lawan 2 etoro edu polo tim putra tor sapolo tim putri. Sedangkan pon kategori 4 lawan 4 etoro sanggak tim putra tor lemak tim putri. Seasalepon dari sanggak Kabupaten Jawa Timur. Selain arep juara, kejur Prof kadinto cukan teti ajang nyeleksi atlet. Juara dadak tor nomor 2 esapen kategori bekal abak kelepeng Prof PBVSI Jawa Timur, bakto kejuaraan nasional voli pantai U17. Sajadwal lagi esabe Palembang bakto 4 kanto 9 Agustus 2016. Lebat badana kejur Prof kadinto pemerintah Kabupaten Sogedep ngarep sajian banyak atlet ngoda berbakat sebisa fakta prestasi di daerah Otabe Indonesia tingkat selebih tinggi. Fawas Irfani, JTV. Sakadinto timin teretan berita dari Matura Mator Sakalangkong Abeli Poleda Studio JTV Sorbaja. Motor Sakalangkong ning lah kayak ngerui ono kabar opo teko Biru Banyuwangi saiki riko tak jak ketemu ambek ning Firgia Hasan sing siap ambek berita-berita basa osing. Monggo ning. Isun Firgia Hasan hang arep nyampekaken berita Banyuwangi ring pojok osing kanggo riko dina iki. Langsung bain berita hang kawitan. Lebih teko 1.000 uang melaku rijiki pesisir ring kawasan Kampung Nelayan Merah Putih utawa KNMP pesisir Ancol Plensengan Kelurahan Lateng Banyuwangi Selasa isuk. Aksi iku mau dadi bagian teko gerakan Indonesia Asri utawa aman sehat resik dan indah. Gerakan hang dicanangaken Presiden Prabowo kanggo nyurung peduline masyarakat nyang lingkungan iki muliakan respon apik teko angger-angger pihak lan dipiloni ambi ewonan peserta. Aksi rijik-rijik pesisir ring Banyuwangi iku mau diinisiasi ambi Ditjen Bina Administrasi Kewilayahan Kemendagri lan Pemkab. Hang dipiloni angger-angger unsur elemen masyarakat. Ana nelayan, warga, pegiat lingkungan, aparatur sipil negara, kepolisian, TNI, mahasiswa, sampai pelajar. Sakatesok wong iku nyebar ring angger-angger area kanggo ngerijiki daketan ring sekitaran kawasan iku mau. Dirjen Bina Administrasi Kewilayahan Kemendagri Safrijal ngomong, Kemendagri megi bareng ambi Pemkab ngelakoni gerakan Indonesia Asri. Gerakan iki yaiku peduli lingkungan, utamane kepedulian yang daketan, kepedulian yang ketertiban lingkungan.
Iyane ngomong Kemendagri nyejo milih Banyuwangi dadi salah siji daerah promosi Gerakan Indonesia Asri, mergiane dibiji mesti konsisten kanggo ngimplementasekaken program strategis nasional. Ring Banyuwangi, Gerakan Indonesia Asri iki wis diadopsi lan diimplementasekaken dadi Gerakan Banyuwangi Asri. Aksi rijik-rijik diakatan iku mau rutin lan tetep melaku ring angger-angger titik. Bupati Ipuk Fiestiandani jelasaken, Banyuwangi ngimplementasekaken Gerakan Indonesia Asri duduk cumong ambi rijik-rijik kawasan pesisir lan tetep uga ambi angger-angger upaya hang liyane. Soal dekatan, Kabupaten Banyuwangi uga nduweni pirang-pirangane TPS 3R hang saiki iki wis nglakoni operasi lan nepaki dibangun. Anane TPS 3R ono dampake hang signifikan yang pengelolaan dekatan ring Banyuwangi. Handoko Kusumo, JTV Banyuwangi. Ngerumit potensi dihari hang dilakoni ambi Banyuwangi nguliakan apresiasi teko saake pihak. Salah sijining teko para peserta ASEAN ID Blue hang sempat dileng langsung Kampung Nelayan Merah Putih utawa KNMP lan biang sering underwater ring Banyuwangi. ASEAN ID Blue yaiku forum internasional hang nemokaken negara-negara ASEAN, negara East Asia Summit EAS lan anggota Pacific Island Forum kanggo dum-dum pengalaman pengembangan ekonomi biru hang dianakaken ring Banyuwangi ring tanggal 16 sampai 19 Juli 2026 kepungkur. Jare Bupati Ipuk Fiestiandani yani kesuwun ambi percayane lan anane kesempatan hang duweni Kemenlu nyang Banyuwangi. Forum iki wis dadi wadah strategis kanggo Banyuwangi nguliakan wawasan anyar lan pengalaman hang onorgane ambi pelaksanaan ekonomi biru teko angger-angger negara. Suwine ring Banyuwangi sakliyane nganakaken forum dialog ekonomi biru, para peserta delegasi teko angger-angger negara ngelakoni studi best practice yaiku praktek ekonomi biru. Ambi dileng pengelolaan hilirisasi perikanan ring Koperasi Nelayan Merah Putih Lateng lan dileng proses transformasi sampai ngelakoni aktivitas coral adoption. Staf ahli diplomasi ekonomi Kementerian Luar Negeri RI Zilda Wulan Kartika ngomong, biaya anyar ekonomi biru ASEAN tambah ditentokaken ambi panggonan-panggonan kaya dene Banyuwangi, yaitu Koperasi Nelayan, UMKM, lan kelompok konservasi nerjemiaken komitmen gede antarane negara ambi perbaikan hang nyoto lan penguripan masyarakat sedino-dino. Sautara iku ring biang sering underwater, para delegasi nguliakan penjelasan kelembi komunitas nelayan lan pesisir bisa nguwah kawasan perairan hang kawitane rusak dadi kawasan konservasi lan destinasi wisata unggulan daerah. Bengene kawasan perairan Desa Biangsring dadi sasaran penangkapan iwak ilegal nganggo bom lan potasium. Praktek hang rusak iki ngancuraken ekosistem lan terumbu karang, diawe tangkepan nelayan mudhun akeh. Kesadaran ambi masa depan segoro nyurung para nelayan hang dipelopori, ambi kelompok nelayan Samudra Bakti ngelakoni perubahan. Wong-wong ngendikaken dienggone alat tangkep destruktif lan mulai ngedukasi warga. Ring tahun 2012, kelompok nelayan Samudra Bakti secara resmi deklarasikaken kawasan iki dadi area konservasi. Biangsring saiki berkembang dadi destinasi ekowisata hang edukatif. Ring bangunan iki pengunjung bisa nyaksekaken lan nggeni panganan ewonan iwak hang renang bebas teko rumah apung. Snorkeling ring antarane terumbu karang asil transplantasi sampai dileng patung penari gandrung ring isor segara ring sakwirane Indonesia. Ring Biangsring para delegasi uga nglakoni aktivitas coral adoption, ambi nandur terumbu karang dadi bagian perluasan ekosistem terumbu karang ring area konservasi. Director of Sectoral Development ASEAN Sekretariat Dr. Kancana Wanichkorn nyampekaken seru ono kesane ambi transformasi Biangsring ring di komunitas nelayan lokal dadi aktor utamane. Iyaning biji Biangsring underwater dadi contoh penerapan konsep ekonomi biru hang sukses. Handoko Kusumo, JTV Banyuwangi.
Ya kumodelo rong berita teko Biro Banyuwangi ring pojok osing dina iki. Lan wayahe saiki balik maning yang kanca-kanca hang ana ring studio Surabaya. Kesuwun ya Ning. Motor kesuwun ning, lah saiki ayo nyopo kanca-kanca nang Biro Medion wis ana ning Titis Tirta sing ape nyerno berita-berita pojok klonan. Monggo ning. Nggih ning pamirsa sak menika wancanipun pojok kulonan saking wilayah Medion lan sakupenge kalian kawula Titis Tirta. Warta ingkang badhe kula waosaken inggih menika warta saking Kitha Medion kalian Kabupaten Ngawi. Warta kapisan saking Kitha Medion. Pamirsa pemerintah Kitha Medion nyiapaken lahan enggal sakwiyar 6 hektar wonten Ratan Tirta Raya Kelurahan Nambangan Lor dados calon papan pembangunan sekolah rakyat. Lampahan puniki dipun pundhut sasampunipun kalih papan ingkang saderengipun dipun usulaken dipun biji dereng ngebaki persyaratan pemerintah pusat. Lahan enggal sakwiyar 6 hektar dipun siapaken kagem pembangunan sekolah rakyat sasampunipun kalih papan ingkang saderengipun diusulaken dipun biji dereng ngepaki persyaratan pemerintah pusat. Lahan kasebat wonten ing Ratan Tirta Raya, Kelurahan Nambangan Lor, Kecamatan Manguharjo. Midara informasi, tim saking Kementerian sampun ngelampahaken survei lan biji papan kasebat prayogi dados calon kawasan pembangunan sekolah rakyat. Lahan sakwiyar 6 hektar puniku dipun biji kuwawi ngebaki kabetahan pembangunan sekolah berkonsep berasrama ingkang ngliputi fasilitas pasinaon lan asrama kagem para siswa. Senadyan mekaten, pemerintah Kitha Medion taksih kedah ngebahi status tata ruang kawasan kasebat ingkang wekdal puniki taksih dipun peruntukaken dados kawasan wisata. Papan puniku saderengipun dipun proyeksiaken dados kawasan wisata damelan pecelen nanging ngantos sakmenika dereng dipun realisasiaken amargi taksih ngentosi pepesten investor. Wekdal puniki Pemkot taksih ngentosi arahan pemerintah pusat kekait perangan pembangunan. Pemerintah laladan kagungan ayahan nyiapaken lahan dene pembangunan fisik badhe dipun lampahaken dening pemerintah pusat. Aikal Uda, JTV, Medion. Pemirsa Pemkab Ngawi enggal dandosaken sekawan ruas margi poros dusun. Kondisi kaping sekawan ruas margi kasebat dipun biji metahaken penanganan. Pemerintah Kabupaten Ngawi nyiapaken anggaran ngantos sekawan 6 miliar rupiah kagem dandosan margi kasebat. Pemkab Ngawi enggal dandosaken sekawan ruas margi poros dusun. Kondisi sacacah margi poros dusun kasebat dipun biji kedah enggal angsal penanganan. Kepala Bidang Bina Marga Dinas Pandamelan Umum lan Penataan Ruang Ngawi M. Fauzi Amir Rahman Sanjang dandosan badhe langsung dipun kerjaaken dening dinas. Sasampunipun bibar margi badhe dipun serahaken dhateng pemerintah dusun. Dandosan puniki dipun lampahaken dados upaya nginggahaken kualitas infrastruktur margi wonten dusun. Lebet pelaksanaanipun dandosan badhe ngagem paving block. Sekawan ruas margi poros dusun kasebat ngeliputi margi penghubung Dusun Watualang lan Dusun Gelung, Dusun Geneng lan Dusun Jeblokan, Dusun Jatipuro lan Dusun Sitorjo, saha Dusun Dawu lan Dusun Beran. Total pagu anggaran kagem dandosan sekawan ruas margi kasebat dugi sekawan 6 miliar rupiah. Pandemelan badhe dipun lampahaken saksampunipun ebah APBD 2016. Dandosan margi poros dusun puniki dipun lampahaken Pemkab Ngawi dados upaya nginggahaken infrastruktur margi. Wekdal puniki kondisi margi mantep dusun wonten Ngawi nembe dugi sawentawis 8,0%. Ito Wahyu, JTV, Ngawi. Pemirsa, kondisi bangunan gudang pengolahan pakan ternak ingkang dipun kelola Dinas Perikanan lan Peternakan Kabupaten Ngawi dereng optimal. Ngantos sakmenika kondisi bangunan ketinggal kirang kreksa. Senadyan mekaten pihak dinas ngaken bangunan kasebat sampun dipun manfaataken dados papan pelatihan. Kados puniki kondisi bangunan gudang pengolahan pakan ternak ingkang wonten ing Dusun Karangtengah Prandon Kabupaten Ngawi. Kondisi bangunan ketinggal kirang kereksa. Rumput liar tukul wonten sawentawis bangunan malah ngantos nutupi saperangan konten sisi. Kepala Dinas Perikanan lan Peternakan Ngawi Eko Yudo Nur Cahyo Sanjang wiwiting dipun alihfungsiaken lan dipun rehabilitasi ing 2000 kepengker gudang pakan ternak kasebat dipun manfaataken dados papan pengolahan lan pelatihan pandamelan pakan kagem kelompok tani. Miderek piyambakipun gudang kasebat sampun dipun operasiaken senadyan enggal seminggu pisan. Kejawi kelompok tani, sacacah pelajar ugi asring numuti edukasi lan pelatihan wonten papan kasebat. Dipun ajeng-ajeng pelatihan pandamelan pakan ternak saged ngerencangi menghemat biaya produksi. Nanging wekdal puniki kegiatan ingkang langkung asring dipun lampahaken dinas inggih menika produksi pakan kagem ternak lembu gadahipun pemerintah Kabupaten Ngawi.
Wekdal puniki wonten sawetawis sekawan likur ekor lembu gadahipun Pemkab Ngawi ingkang dipun ingah wonten kandang wonten sawetawis papan gudang pengolahan. Eko ngajeng-ajeng dateng ngajeng pakan kagem ternak lembu saged dipun kasilaken kalian optimal medal pengolahan wonten gudang kasebat. Pemanfaatan gudang inggih badhe terus dipun tingkataken. Ito Wahyu, JTV Ngawi. Nah pamirsa, warta saking Kabupaten Ngawi kala wau mungkasi pojok kulonan dinten menika. Samawis nggih warta-warta kala wau ingkang saged kula aturaken kagem panjenengan sedanten. Saniki wancinipun balik malih dhateng JTV Surabaya. Monggo ning. Matur nuwun Neng, derek pojok kampung duwe kabar teko cepak-cepake panitia Muktamar NU nang Kabupaten Jombang. Nang Kertosono numpak sepur lempung. Beritane tenono pancet wae nang pojok kampung. Badan sehat sekaligus kulit glowing. Siapa yang bisa? Sikolagen. Inovasi baru dari Sido muncul yang mengandung 1000 mg vitamin C dan 500 mg kolagen tripeptide. Lebih mudah diserap tubuh, membuat kulit sehat dan kenyal. Rasa stroberi limonade-nya seger, imun lebih kuat. Cuma Sikolagen, sehat dan glowing setiap hari. Petani tambak bandeng dan udang di Medoan Ayu, Surabaya keluhkan kerap merugi akibat ikan mati karena tidak dilakukannya normalisasi air tambak. Di antara ketidakpastian, mereka terus berusaha merawat tambak untuk menjaga ketahanan pangan di Surabaya. Kami hadirkan liputan selengkapnya dalam program Sorot Minggu 26 Juli 2026 pukul 19.30 hanya di JTV. Petualangan seru kembali berlanjut. Kini jelajah wisata Jatim Berhadiah kembali hadir dengan hadiah liburan istimewa. Kesempatan memenangkan gratis paket liburan wisata menarik. Semakin aktif mengikuti programnya, semakin besar peluangmu menjadi pemenang. Periode lomba dimulai 22 Juni 2026 sampai 31 Desember 2026. Informasi selengkapnya di JTV Hub dan sosial media JTV. Buat yang double kerja kerasnya. Sari misi 2. Double isinya, double enaknya, double hematnya. Sari misi 2, double puasnya, double happy-nya. Panitia lokal Muktamar ping 35 Nahdlatul Ulama terus ngeput nyepakno infrastruktur sing digawe dukung acara. Nang saubengane Pondok Pesantren Tambak Beras Jombang, salah sijine marekno nguruk lahan sing digawe parkiran karo panggon Bazar Expo. Kabeh penggawean iku ditargetno rampung akhir wulan Juli iki. Proses uruk-urukan lahan gai infrastrukture Muktamar ping 35 NU nang saiterane Pondok Pesantren Bahrul Ulum Tambak Beras Jombang terus melaku. Prauto-prauto ngemot material lembah uruk terus mlebu metu nyepakno papat titik lahan. Lahan setotal ombone nyandak 1,5 hektar iku ape digawe parkiran utama karo panggone Bazar Expo UMKM saksuwene melakune Muktamar. Irfan Karnadi sing tanggung jawab ngurusi uruk-urukan lahan iki njlentrekno wis ana 3 titik lahan sing wis mari diuruk. Dadi saiki kare sak titik tok sing digarap sing ditargetno mari pirang-pirang dina mengarep. Sauntara Ketua Panitia Lokal Muktamar ping 35 NU Kiai Haji Abdul Rozak Soleh negesno saliyane parkiran fasilitas liyane terus dicepakno. Mulai penginepan karo sarana pendukung Muktamar yo sak cepete dimarekno. Barek diarepno isok mari akhir bulan Juli iki. Jare Gus Rozak nek kabeh cepak-cepak iku mari panitia pusat PBNU bakal ngecek langsung nang Tambak Beras kaya masakno kabeh fasilitas wis siap barek jangkep gembeper Muktamar. Saiful Mualimin, JTV. Mangsa ketika tahun iki dipedhek bakal mlaku luwih suwe barek luwih garing timbangane tahun-tahun sadurunge. Bab iku nggarakno Pemkab Magetan luwih waspada ngadepi inciman kekeringan. BPBD Magetan yo mulai nyepakno antisipasi kait saiki.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawa BPBD Kabupaten Magetan metani ana 4 kecamatan sing isok ngalami kekeringan nemen mangsa ketiga tahun iki. 4 kecamatan iku yaiku Kecamatan Parang, Lembean, Karas ambek Kecamatan Poncol. Tahun iki mangsa ketiga dipedhek bakal melaku luwih suwe sampai bulan November. Saliyane iku garinge mangsa ketiga tahun iki ya dipedhek luwih garing timbangane tahun-tahun sadurunge. Kondisi ku iso ngelongi ketersediaan banyu resik, ngelongi debit sumber banyu, sumur barek saluran irigasi pertanian. Akibatnya pasokan banyu gawe lahan pertanian keincim kurang, sing dampake ngaruh nang pola tandur, ngedukno produktivitas tanduran sampai risiko gagal panene tambah gede. Gawe ngantisipasi bab iku BPBD Magetan nyepakno 30 tandon banyu sing iso nampung 1.200 sampai 2.300 liter banyu. Lah distribusi banyune rencanane ngatutno armadane damkar utawa montor kroneng, prautone Dinas Lingkungan Hidup karo Perumda Air Minum. Drop-dropan banyu resik iku kok bakal disekno nang wilayah sing pancen ngalami krisis banyu resik. Kalaksa BPBD Kabupaten Magetan Eka Radityo ngomong, sakliyane nyepakno sarana pendukung, BPBD bakal mentelengi tinggi muka banjur lemah barek ketersediaan banyu baku gawe kebutuhan irigasi. Sampai saiki pihake durung nerima repotan ana masyarakat sing jaluk dropping banyu resik. Masih ngono koordinasi karo OPD, TNI, Polri, relawan karo instansi liyane terus dikuati, cekno nek ono jalukan iso ditandangi luwih cepet. Ramdan Rio, JTV. Ngombah kuda utawa obralan sandal sepatu murah 5.000-an repes di Grodok atusan warga. Kental pegel enak dipijeti, ojo kati channel akan balik mari sing lewat iki. Emco Tiner B, tinernya Emco. Assalamualaikum dulur. Ono info dulur. Yuk ikut JTV Open Trip Ziarah Wali Limo menelusuri jejak dakwah para wali Allah. Hanya dengan Rp525.000 per orang, dulur kabeh akan menikmati perjalanan yang aman, nyaman, dan berkesan. Minimal keberangkatan 35 peserta. Selama perjalanan, dulur-dulur akan dimanjakan dengan armada bus premium yang nyaman, makan 3 kali lengkap dengan snack, serta didampingi oleh mutawif yang akan membimbing doa. Selain itu, tersedia transportasi dari parkir bus menuju lokasi makam, sehingga perjalanan menjadi lebih praktis dan nyaman. Dulur-dulur juga akan mendapatkan buku panduan doa. Yang semakin istimewa, seluruh rangkaian perjalanan akan diliput oleh JTV dalam program Blakraan. Titik kumpul keberangkatan berada di JTV, Jalan Ahmad Yani, nomor 88, Surabaya. JTV Open Trip Ziarah Wali Limo. Nyaman perjalanannya, khusyuk ibadahnya, indah kebersamaannya. Monggo dulur, segera daftar ya, kuota terbatas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jember Fashion Carnaval tahun 2026 kasil dari gateane tokoh barek publik figur nasional bintang film senior Christine Hakim salah sijine. Dek ngaku takjub nontok kualitas barek kreativitas sing disuguhno nampak gelaran kebanggaane Kabupaten Jember iku. Jember Fashion Carnival utawa CFC resmi mulai ngelasana rentengan acarane. Lewat gala dinner sedibeber nang pendopo Wahyawi Wagraha Jemuah bengi. Acara sedekani tamu-tamu penggede, perwakilan pemerintah, artis karo tamu undangan liyane iki dadi tenger dimulai Jember Fashion Carnival sing melaku mulai tanggal 24 sampai 26 Juli 2026. Salah siji tamu sing teko yaiku bintang film Kawak Christine Hakim.
Dhek ngaku takjub nonton atmosfer karo kreativitas sing disuguhna Jember Vision Carnival. Christine Hakim Bici sak penkarya sing ditampilno duduhna proses dawa, kerja keras barek kemampuan simbolis teko para kreator arek nom-noman Jember. Jari Christine, CFC gak cuma karnaval kostum, tapi dadi ruang kayak generasi bangsa duduhna identitas budaya karo kreativitas na masyarakat. Dek yo ngapresiasi konsistensine CFC sing akcek sampai narik gatean publik nasional sampai internasional. Christine Hakim ngarepno semangat berkarya sing dicokol nang Jember iki isok dadi inspirasi ke arek nom-noman nang daerah liyane. Kala dina iki yo ditekani Bupati Jember Muhammad Fawaid, Presiden CFC Budi Setiawan, Desainer Buba Alfian, Ingrid Wijanarko, Putri Indonesia 2026, bare artis karo tokoh nasional liyane. Tahun iki Jember Fashion Carnival ngangkat tema Health utawa Humanity, Art and Living. Tema iku ngajak masyarakat dadi innovation dadi media nyampekno pesen kemenungsan karo kepedulian lingkungan sing gak mandek-mandek. Lutfikur Rahman, CTV. Karo sepatu 5.000 rupiah sedih beber juragan sepatu nang Desa Brangkal, Kecamatan Suko, Kabupaten Mojokerto digeruduk pengunjung Sabtu isuk mau. Warga rela antri sampai 5 jam gaya tuku sandal karo sepatu murah sing diobral lewat promo ngumbah gudang. Kait jam 6 esuk atusan warga ngebeki gudang sandal karo sepatu nang Desa Brangkal, Kecamatan Suko, Kabupaten Mojokerto. Warga teko Mojokerto karo kutha-kutha liyane nang Jawa Timur iki sengaja teko gawe nebas sandal karo sepatu sing dibanderol miring. Masih kudu antri sampai 5 jam, pengunjung gak mundur. Kabeh ngarepno esuk mulih nggawa sandal karo sepatu berkualitas sing didol 5.000 rupiah sampai 35.000 rupiah sak pasange. Promo ngubah gudang iki dibeber ambek juragan sepatu mesisan pasangan sak bojo Prihatin Adani alias Inka Ceples ambek Ali Muhajar. Jari Inka Ceples promo ngubah gudang iki dibeber mapak grand opening toko anyari. Saliyane geng nguras stok lawas, kegiatan iki udah diwujud syukure dom-dom nang masyarakat. Lah nang obrolan iki saben pengunjung dipatesti isok tuku paling akeh 3 pasang sandal utawa sepatu. Jari Inka Ceples aturan iku digawe cekno luwih akeh warga sing isok ngombole sandal karo sepatu murah. Nang obrolan iki sing mlaku sedina iki, juragan Davisus iku nyepakno total 5.000 pasang sandal karo sepatu macam-macam model. Kabeh produk iku ditawakno sampai entek nang warga sing wis rela antri kait isu. Aminuddin Ilham, CTV. Derek berita iku mangkasi pojok kampung iki. Ojo lali follow media sosial CTV, IG @portal CTV.com, Facebook portal CTV, X portal CTV.com, barek YouTube portal CTV. Magi lisin tanang gawe aku Nentania pamit dhisik, matur nuwun, nedon rimo. Nonton pojok kampung jendelone arek Surabaya saiki wayahe dulur yo nonton pojok kampung beritane wong Jawa Timur pojok kampung umum beritane CTV 100%